Ceritanya iki aku mubeng-mubeng golek spot mancing cah. Nah, terus nemokke ning daerah Ponggok ngetan ki ning desa jenenge Plumbon. Gapura Plumbon kae mlebu terus tur ning kene iki. Kene iki oke-oke sirip kuning kuwi lho, keprekan. Iya nek mancing ning kene sosok ki keganggu karo umbah-umbah. Biasane umbah-umbah ning kene. Nah, nek iki ning si setan iki ya. Jane aku arep mlebu rene yo wedi-wedi wani-wani angas ngono ya. Gone medeni sosok bring wangi ini bareng gede wedi nak nganti ning ulo. Kene iki yo anu ya sirip kuning mangkane. Nek ditonton saka banyu niki lele barang kemungkinan ono nek kene iki jelas. Lele ini kok sirip kuning lho mukae pancen yo tak kok niki ning setan kae yo haup ngono kae iso bring sing rada setan kae ning orang etan aku pas mancing ning kene iki enek mas-mas ning setan kae jujur munggah ke ae. Nek gone yup genah ora panas sor pring-pring ini. Ini ya kudu hati-hati nek nganti ning ulo ya. Sing nggon padang wae akeh ulone apa nek koyo ngene. Penting hati-hati.